semuanya, kita saksikan bersama-sama ada drama singkat untuk Anda semuanya. Hadirin pemirsa yang tercinta, satu persembahan mempar drama Cinaritra. Walaupun cuacanya diguyur hujan, kami para kaca sakti Kanada tidak lepas dari kesemangatan. Baik saat dan gilirannya, kami ajak Anda bareng-bareng untuk menikmati dan menyikmat dengan suguhan mempar drama Cinaritra dengan judulnya Misteri Siluman Kali Cimanggis. Selamat menyaksikan. Apa? Prajurit sakti meledak kesalahan. Tal budal sakti lege. Kuring tumindak pribadi isun. Ayo, tentunya sirang rasakan tanda tanya. Apa mulanya isun ngumpulakan sirah-sirahan ki orang kena ning waktune, orang kena ning wancine. Tentunya sirah-sirahan ki ngerasakan tanda tanya. Apa mulanya isun ngumpulakan sirah-sirah kabeh minggu buri. Sira-sira aniki tak tugasaken maring pribadi nisun anggone nyulik bocah wadon saking Cirebon. Anggo apa kulon rayi? Apa deh Kang? Kakang Isun ngerasa kakang bener kaget lawan sampean. Sampean iki jugut salah sawijining bocah wadon kanggo apa Kang? Kanggo apa kuno Kang? Tambuh ya. Iya. Apa mulane isun nyulik bocah wadon yaiku anggone tumbal saking bendungan Kali Cimanggis. Kanggo tumbal? Bokat digenti bae si Kang. Ora bisa Karo wedhus kendit ta sapi poleng. Waduh, setan wis bosen. Hodon ya Kang. Pada-padane tumbal mau bendungan supaya kokoh syaratnya kudu tumbale bocah wadon kang masih perawan dikucuraken getiye ning bendungan Kali Cimanggis. Waduh ya sok isun masih pati bawahan Kang. Tergantung panjenengan kepriben perintah panjenengan ya isun melu nutut kawan sampean Kang. Saiki aja nganti kesuwen rayi ya. Apa sih? Cukut bocah wadon saking penjara wesi. Konon ya Kang. Ayo kita mangkat bebarengan. Iya tapi Hana suara apa ini Kang? Ini rayi. Ladalah suaranya apa ini Kang?
Ana maksud dan tujuan apa sirang ngalang-ngalangi pribadi isun? Kang, Manusa Sun rasa kaget ya manusia. orang kepidu gawe Apa margane isun tekah ning ngadepan sira-sira kabeh. Anggone isun arep takon karo sira. takon Lagi apa sira manusia? isun arep mangkat ana ing tengah alas Waduh, anggone apa? nyukut bocah wadon sing ning penjara wesi. Jukut bocah wadon ning penjara wesi. Sira pengen nasib kayak jabang bayi kiyen ta manusia. Maksude Jabang bayi kiyen bakal tak gerogoti kempunge. Berapa lu susi manusia? kuntilanak Isun. mung andon liwat Ah, ning kira sira ning adepan isun waduh, beli bakal minggir manusia. niscaya taksir nakaken maring pribadi isun. Iya, pengen beruang Wong manusia. Santi ya dewa. Santi. Waduh, Rai. Pakai temen rintangannya kini. Ada tekaning tengalas ya Kang ya. Dari segala rintangan yang bakal pasti tak nunjang kelawan isun Kang. Nanging isun pesen ning sira-siraan kabeh. Apa sih? Aja putus asa ya Rai. Ya, Jamkin detikin kita-kitaan mangkat. suara apa maning ini Kang? Waduh, Lah, apa keremet-keremet maning ya ini, apa Rai? maning Kang? Waduh. Ada. Geger apaken ke? Hepur apaken ke? Tobat. Wah, Wardiam. Di mana Waduh. kamu sayang? Silakan ini Rai. Kayak aduh lepet aduh mumet aduh biang aduh. Aduh ada teh wong masbok. Wong masbok waduh. Terbingkis kangge bok cempaka. Orang ketinggalan kangge mama tuan rumah mimi tuan rumah. Waduh. Wartiam war kodokan jumur pesek adodokan iwak odong pindang teri rada sobong sing luar negeri tobat Makin misalnya mama ajak kiri duruk kana hai kayane kaya wong bule rambute abang warnane pisang kapule beneran padahal dadak semiran waya terbikis kangge mama hajat orang ketinggalan kangge mama tuan rumah ngajuk kesunan geding semoga sawer ning isun ya aduh lepet aduh musmet aduh ini aja mabok-mabokan baik jurik. na menusa tak kono Ladalah. menusa Hei, aduh kaget kita ke kaget. iya Apa kuno? tampuh kita ke karo sira kisapakin ke menusa Isun. Isun Adi Wijaya. Hadi Wijaya Kedokot ana ing lebak pesawahan. aduh nusa tentunya kaget ya karo isun ya Ya, kita lagi gulati rapi frustasi kini manusia gula tirabi. ha Bokat rabi diri ae mangkat ning Arab. waduh poro-poro ning Arab Waduh, bokat ngater bocah anak sira sekolah. beli rabir yang tidak tahu kemana jaslannya iki Tadi mendi rabi diri ae nek. rabir yang kabur manusia Bisa nek kabur. kabur ana lantarane ken ke manusia Apa je kuno? lantarane reang mabok-mabokan frustasi Mabok baru beli maboknya apa anu kunku kolesom kuno kolesom. Aduh. Jurik. beli Arep dijak ngobrol kemarane menek congok. hari koleksi minuman wong melarat kono
anu bokat anggur Aduh. minumannya tukang suling Mbak ari anggur mana tukang suling ari anggur mah. bokat sing lagi spiral arak Bali minumannya Mas Rizky. Waduh beli doyan solar dinumi. Jadi apa kunku? Aduh yang mabok soten maboknya mabok tembelek. Bisa sirah mabok tembelek. Ana lantarane mengkenen ki Mas. Priben kuno. Hari dalang buruk bakal mangan karbutan ora. Iya. Hari yang paling kari bareng kari cukup mangan camble ketumplek. Pleret. Bareng anu ana ayam lewat. Waduh. Ayam lewat kini. Nembelek. Cetek. Bokat yang sambel beli berutak colet ini tembelek. Jadi ini mabok tembelek. Iya sirah. Nah, sirah ki duaran. Dua. Sapa kunku? Haran reang Cusmin. Iya. Tentunan artinya. Hana ingan. Apa kunku? Artinya dites ngecus dari Melayu dingin kono Mas. Sirah ki lombongan lecek lendong ya. Apa sih? Gelem macek orang gelem mombong. Cek. Waduh. Nang. Wong kena kangana beli sing beli meteng-meteng nang. Bu. Ana sing beli meteng-meteng beli jekunku. Kata ayame kang beli meteng-meteng bene. Priwensi. Biasa tukang nganu ayam. Beres ya nyiraki. Waduh. Cusmin. Nang. Minggir ya sirah ning ngadepan isun. Waduh, reang kongkon mene-mene kongkon minggir. Ya. Wah sebenarnya sirah kang minggir manusia. Isun mung andun liwat. Sebenarnya kita panggonan isun. Sirah agak minggir tinggalkan tempat ian manusia. Isun beli bakal minggir. Sedurung isun. Wali akan bocah wadon kun. Nusa. Sadurung isun oleh jatah kita beli bakal balik ning tempat panggonan sirah kang balik manusia. Waduh, kaberan reang orang gawa duit kini. Ana duit beli ayo. Kaberan ora? Bakal beli gawa duit mana jejaluk. Ya sirah biasa nih sejaluk mah. Waduh, Ana mas sirah. penganten karo mbak penganten. Ana beli sikon kok. Ana Pengen aman beli konon. ya serung sini ngomong deak mono. Ki biasa gulet kiri angke. Aduh, bulet bari preman. Beli. Bari calo elep. Beli. Bulet bari apa? Karo Pontianak. Lah dalah. Pontianak winane tek cekek jerit-jerit. Siraki. Aja maning Pontianak nak. Apa sih? Geledek tak-takak melet-melet. Oh. Rayi. Nah, Biasa mateni kini. gue biasa mateni. Mateni saklar lampu. Waduh. Nang balik kah? Sirako. Sira nyingkira sing ngadepan isun. Ora bakal nyingkir ayo. Niscaya tak mustahakon maring pribadi isun. Ayo pengen baru Sirako. Wong Santi ya dewa. Santi ya dewa. Ya. Santi. Ya. Waduh, Rayi. Ake temen rintangan dek. Tapi engko dikit gah Rayi. Tak deleng sing kadoan ki anak brombol-brombol manusia. Tenggoni Rayi. Rayi kabeh para kadang pinangeran laduka para elang cangcut kang taliwanda iring demi dakesun. Ayo lusuri kali Cimanggis Rayi. Ayo bebarengan Rayi. Asing gini Rai. Raine kayak orang asing. Waduh. Aja pimpinan buton. Sik. Siraki pimpinan buton. Anak pimpinan sejen. Siraki molaki mana mene temen. Ada teo gabung menggawe. Pimpinan organ ya iya Mang Bur. Pimpinan singa Depok ya iya. Kiyen dalang. Kabeh para kadang pinangeran lan uga para elang saking Cirebon. Ternyata isun adoh lumaku saking bumi dalam Cirebon. Nusuri kali Cimanggis ternyata ning daerah pesawahan kaline munclak Rayi. Ko apa margane ning waktu wulan saiki
ning pesawahan udan bae ternyata ana sing gawe lantarane rayi Cirebon ning waktu ketiga kian tong boro ana banyu kali Cimanggis ternyata ana bapak malinge sing nambak bendungan kali Cimanggis. Apa mau Cirebon lagi ketiga? Iya Lagi rendeng congok. lagi rendeng apa nek Ku lagi hutan baik ini. bodoh aneh Iya. iya bakal beli bodoh nih wong ora lindog gue Ora paibon. ya Sopo manusia sira. kaget lawan isun tambuh tentunya ya Ya. bakal sira tambuh lawan isun kang duwe asma Syekh Magelung Sakti ya kita bonge Syekh Magelung Sakti. Kaberan wong Cirebon marak dewek rayi. maksudnya Ana maksud tujuan apa sih remarak anak ing bendungan Kali Cimanggis? isun lusuri kali Cimanggis Cirebon kaline wong Cirebon iki asat rayi barang anu ajamaning tong boro kanggo adus kanggo bebasu sedangkan wong Cirebon mayoritasnya agamane agama Islam ning waktu saat saiki yaiku kali Cimanggis tong boro ana banyu ajamaning kanggo adus kanggo basu tanaman palawija ora bakal dadi Cirebon lagi kekeringan sesambate adu lerak lawan pati bener orangnya dening sira priben bendungan Kali Cimanggis ya sengaja tak tambak maring pribadi nisun yaiku sokene wong Cirebon kekeringan sesambate adu lerak lawan pati. oh pantesan ditambak ning bocah-bocah kiyen isun pengen takon kelawan sira Ya bendungan kin ditambak maksud tujuan sira apa ana rong perkara apa sira beli kelingan apa sih gono gurune sun Ki Terputih maring mati aneng gurune sira Cakrabuana. oh dadi sampean-sampean kabeh muride Ki Terputih Sing keloro ya ajaran kesangyangan 90% mancing aneng ajaran anyar. astagfirullahaladzim Apa kuno? dadi sampean Astagfirullahaladzim. iki atas dasar bendung Kali Cimanggis ora terima atas dasar guru niramati kenang guru nisun sing nomor loro ora terima wong kesangyangan mancing ning ajaran agama Islam konon Bisa. raye ingat kelawan sira wong Islam orang anak paksaan sapa menusane yen pengen mancing Islam sumonggo langka paksaan no ning lebakuan nalika zaman semana yaiku anak Sunan Kalijaga beberaken kesenian wayang ning kono wong kesangyangan yaiku kongkon pada nonton wayang mau memang keseniane wong Hindu Buddha keseniane wong Hindia nanging ning kono dialihkan kawan Sunan Kalijaga wong kesangyangan sing durung mengenal Islam supaya mancing ning Islam nah nonton wayang gak bisa sembarang kanggo nonton rayi Ben anak timbal balike anak kanggo bayare beli kanggo beras beli kanggo duit iwal kelawan dua kalimat syahadat sing unine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah ding lebakian Islam iki orang anak paksaan atas dapat sasar apa siraki orang terima ngandikane sing kaya konon wong Islam ya sunakon maring sira ya siraki jengkelit nglakoaken apa kunku iku nglakoni salah sawijining salat rai salat sing unine mengkenen sing segelise anamuni lakum dinukum waliyadin bagimu agamamu bagiku agamaku jadi lung tulung aja saling menghina kelawan agama ya beli bisa raye Isun agama tetep tidak diterima. boleh diperdebatkan ananging dilaksanakan raye maksude bongkar bendungan Kali Cimanggis ya beli bisa sira pengen bongkar bendungan Kali Cimanggis toli sirake kayak dudu sipate menusa anggur-anggurane bendung Kali Cimanggis nyolong wong Cirebon bocah saking Cirebon arep didadiaken apa raye Arab tak tadi akan tumbal ana yang bendungan Kali Cimanggis pegel isun ki pegel Tumbal Anggone nambak sebelah kulon bocor sebelah wetan nambak sebelah wetan bocor sebelah kulon wan pegel isun ki sengaja isun betapa ana yang pitung dina ning kono ana suara tanpa rupa badan-badane bendungan rapet yaitu ditumbal bocah wadon saking bocah Cirebon. oh dadi sampean pada padane bendungan mau rapet syaratnya dipai tumbal kayak duduk sifatnya menusa sira Priben kira duwe rabi beli ya duwe duwe rabi duwe ayu tak beli rabi nih ya ayu lamun rabi nih tak patin ini ngisun kulit bayu ya pada baik wanoja mau gak duwe laki
Selamunan wanoja mau dipateni otomatis ya laki ora terima raye. Terus jare sapane nglakuaken salah sawijining bendung Kali Cimanggis supaya kokoh nganu tumbal ku jare sapane. Jare setane. Waduh, jare setane jeraye. Pantesan rombongan kin raye ini kayak setan raye. Jare setane, pantesan sampean percaya ning setan. Ya percaya. Astagfirullahaladzim. Sebab setan ki nyumponi kula-kulahan. Setan pengikin mati nomor pira. Sira, Oli. sira percaya ning setan. Percaya. Isun pengen bukti kelawan sira. Maksudnya Lamun sira percaya ning setan ning dinakian, ayo setan jaluk duite, ajak kakek, mu terserah sira. Sing penting dipai duit ning setan. Lamun dipai, kita bakal nutut kelawan sira. pengen bukti ning setan. Ya, setan jaluk duite, ayo dipai beli. Setan encang gah nyelang duite kanggo bukti siklasnya mawon. Ayo, pai beli nih setane. Dikit gak lagi turu. Anak beli setane, Laka. laka. Iya. Sira tetep percaya ning setan. Ya percaya tetep. Senajan beli katonku, Tetep. senajan beli nyata. Orang upai duit setan mau. Ya tetep Bakal kita percaya ning manusia. percaya manusia. Senajana pada manusia gaweane ning setan, manusia gaweane setan uga pada isun percaya ning manusia. Nggih, sok ning jamkin. Sok lamunan sira pengen bukti percaya ning manusia, jaluk ka duit ning penganten. Ngemis ya. Kanggo bukti ya Ngemis. belajaran ngemis sira ki. Ayo. Cak. Anak penganten ya. Iya ajak kakek konon. Aduh penganten ai temen ya. Lah konon sing ngenes. Penganten Penganten encang gah kanggo bukti konon. isun ki percaya ning setan. Ya. Bakakin percaya ning manusia. Iya. Isun jaluk duit ning setan or dipai. Dole. Encang gah penganten kan manusia. Ya. Encang nyelang duitnya gah siklas baik. Ka, bakalakan ning mama hajat mimi hajat anak beli. Lingu pai. Ayo. Ning pengobeng anak beli. Lingu pai penganten nek. Ka lagi rogo-rogo ka pengantene ka. Ka, sirene mudun mana? Mudun. Iya. Ingat. Iya. Acak. Makanya ngemis baik. Iya, iki. kau setilat maning. Bagian Maria sore-sorean ga. Sing penting ngajak hari semangat teh. Nah, dipai beli pengantene. Sabar cerongok Lagi foto. foto syuting, ya. Ning mama hajat nah. Waduh mama jat. Kin mari melas rong plewu. Iya. Bahkan nemennya waduh seket bayak. Is, jura mangrai. Dipai beli. Lagi rogo-rogo sabar cerongok. Ning pengobeng anak beli ko. Iya, ning bos Santika anak beli ning bos Santika ke. Ayo. Tuh mama hajat. Mimi Anak. hajat. Encanggah. Ka ning mama hajat ka lagi rogo-rogo ka. Kanggo bukti konon. Sirane ngomong sirane ko. Isin sih dah. Si. Ayo. Bakal Aduh. mama hajat iki manusia Kin mari sejet melasa. karo setan. Ayo. Cak. Anak Merem beli. sirah anak aku dikit sabar corok. Oh, sirama. Sing ngene seraine bari nangis. Waduh penganten. Jadi udan kin. Lagi nerima tamu bu apa? Kah, dipae beli. Matur kesuwun. Matur kesuwun. Lagi encang mene sirane mene. Waktune wis sore. Ayo. Iya. Dipae duit dile. Laka beli baik. Di mau kagak kian wis magrib iki Laka, jakate. Laka. Mau kah? Iki Oh. deleng. Oh. Atonan baik ya. Ini duit sing siapa? Sing penganten. Si penganten. Penganten manusia ta setan? Manusia. Manusia. Sira percaya ning Setan. kitane Manusia. manusia. Wis kantongan araye. Kin ki siapa sih sing bodoh ki? Si. Sirane percaya ning apa? Sing setan. Duit kin sing siapa? Sing manusia. Dade ya duit kin duit golongan kita raye. Iya iya. Bongkar bendungan Kali Cimanggis. Lu bisa. Tetep maksa beli gelem. Wah, tak sandangi marga leno. Maksudnya. Marga tak kesening dalan. Leno. Leno pati sira ya. Ya. Ingat, Rai. Sumbar kumanikan. Surodiro Jayaningrat lembur dening pangastuti sapa manusane yen wis kumalancang kumawani bakal lembur dening kebaikan raya. Sumbar kumanikan. Ya. Niscaya tak sandangi dirga mana toyaga mana. Dirga Perang ning sedure gunung. toyaga Perang ning sedure banyu. ayo perang ini pawon-pawon raya. Yo. Tiburan esun raya. Ayo api para kadang pinangeran aja menang kelawan menang ya. Ayo
perang ini pawon-pawon raye lur berkat